Aku kepengen takon. Sak suwene kowe manggon ning kakak iki piye? Rasamu kepiye? Seneng apa susah? Katembangan kene lak yo ora sarwa kekurangan ta? Bener Mbak Yumas. Atiku rumangsa bombong, rumangsa seneng mapan ana ing Kadembangan kene. Kawira rejan kene. Iya. Dadi nek seneng ngono kuwi lak yo aku ki ora diseneni. Aku kan ngomong kowe. Nek kowe susah lak yo aku dadi melu susah. Adikku yo melu susah. Ngene Mbak Yu, aku ki ngaturke banget panarimo karo sampean dene wis ngajari aku apa wae gegladen atau beksan, kerawitan ya to karo apa kae batik ngono kae lho atau batik yo wis bisa, wis pinter. Jejogetan tetembangan yo wis pinter. Tata basa solah bawa kampranane ngono kok aku banget panarimo marang Mbak Yumarsih. Ayo karo kaya ngono Mariaton dhewe iki dadi siji. Susah seneng awak dhewe lak yo bareng. Dadine yo ora perlu ndandak kaya ngono. Aku yo seneng sliramu nang kene dadi kancaku. ning yo kadang kala nganu Mbak Yu aku kelingan. Sanak sedulurku ana ing Surabaya kono. Yo Sawetara aku mapan ana ing Kawira Rejan kene. Mula Mbak Yu iso nglipur atiku. Iso ngilangi sedih ing atiku ngono kae lho. aku ora maido apa sing mok rasake. Ning yo kudu bisa mok gelar mok kula. Mergo kepiye wae kan yo ado dumomu, ado papanmu nang kene yo wis ora sarwa kekurangan. Ning anu ana siji sing kurang Mbak Yu. Apa kuwi? Aku kepengen ngrungokke kuwi lho suaramu nek apik to. Ya wis coba Saben dina rak yo krungu to. kae lho nganu kae lho sing manuk-manuk ngono kae lho manuk podhang ngono kae lho bobo manuk podhang. Aku dituturi coba gek wis. Manuk podhang. Manuk podhang ki sing kepiye to? Sing kae lho sing apa gubuk asmara kuwi ya ora apa-apa gek wis. Nek sing manuk podhang kae ki sing manuk-manuk kuning ngono kae kok. Heeh, podhang kuning ngono kae lho. Kuwi. Wis ora, coba bawane kepiye aku pengen ngrungokke Mbak Yu. Sik nadyan wujude mung peksi ngono kae kok kepiye? Aku yo lali. Iya to kok lali ku kan ngajari Mariaton kuwi. Coba Nadyan wujude mung peksi. yo ngono kae suaramu apik tenan. Apik meneh nek aku kagul karo Oh, nek apikne nek ngonek-ngonekke kae ya Mbak Yu ya. Agawe daline. Dingkongke ngono ki lho apik tenan. Agawe tali ning bronto. Agawe tali ning bronto. Terus e Alus manis bermrak aku apa terus e piye? agawe tali ning Bronto. Terus e wis suwe nggonku lelono. kowe wae Mbak Yu ndak ngange beda kok mah. Bubrah. Bubrah. Golek si podang apa? Tibane apa? Jenar. Golek si podang jenar. Tibane a. Iya. Ibu bunga ing ibu bunga ing atiku. Terus nyanding bisa dadi
amba aku kentekan ambek panen Muga-muga bisa dadi tombo kangen karo wong tuaku sedulurku ana ing Surabaya Mbak Yu mau ki le temandang gawe ning mburi mau wis rampung kok durung kok ya mau nek para abdi nek yo akeh to Mbak Yu aku yo mau yo wis wangi-wang coba mariaten kok saja ono dayo Wes kok masih rak kene to. Panjenengan kok sinten? Nek wonten katembangan iki lho. Aku tejane Rat. Tejane Rat. Iya, Tejane Rat niku. tejane Rat putranipun Rama Sunan. Pangeran Tejo ning Sunan Dalem Boten mangertos. Bilih kalau wau menika kirang subuh sih dateng Ora pencet. dadi ngopo. Dipun keparengaken. Wis. Ayo, laju. Panjenengan tindak wonten katembangan menika pasti dan bersama. Aku bakal ketemu Siwa. Siwa Sengaja. Bapak Wirarejo. Iya, Aku ketemu karo Bapak Wirarejo. Lajeng yen sewu kagungan kersa menapa njeng pangeran? Apa dicaosi unjukan? apa tak Diatur. aku tak aturi bapak Oh iya. Bapak Ning ora suwe-suwe lho, ya engko ge Kersane njeng nek pangeran. dhewe nek yo isen yo wis. Ora suwe-suwe lho mari atur. Kula Iya, iya, iya. Iya, iya. Bapak rumiyin nggih. Iya, iya, iya. Ora suwe-suwe lho Mbak Yu. Ora. Monggo nggalipun mungkin. Pokoknya ya tak parang. Dipun keparengaken. Iya. Oh iya. Ora, aku kepengen ngerti jenengmu ki sapa? Nami kula. Hoyi. Roro hoyi katelah ngaten. Bos, Iki. nitik pasuryanmu pancen endah. Sulistya ing warna. Saged kemawon njeng pangeran ngalembur dhateng kula. Estunipun kula menika nek namung lare disung to. Senajan to mung sliramu ki anak kowe wong desa. Nanging rasane atiku temyong marang kowe Loro iki. Bu ampun kegujengan kados ngaten to njeng pangeran. Kula menika menapa to namung tiyang tidak bicara. Pandhe galeng saupaminipun menawi boten dipun angkat dados putranipun Bapak Wirarejo nek injih namung tiyang gunung. Ngene Loro iki. Yen kowe tak pundhut mlebu ana ing kasutan. Piye? Dadi garwa. Aduh. Panjenengan menika ampun kegujengan kados ngaten menika to njeng pangeran. Ora, aku ora gegujeng. Aku kandha apa anane ana ing jroning atiku ya Loro. Kula menika rumaosi kok njeng pangeran. Tentunipun wonten jawi menika kathah sesawangan ingkang endah-endah kados dene putri ayu-ayu menika nek injih kathah kula menika namung menapa. Nanging ngene Raya. Aku ora bisa. Atiku tetep temyong ana ing jroning ati. Kepiye?
wali-wali menapa nggih pangeran. Iya. Estunipun sepisan kula pinanggih kalian panjenengan menika manah kula menika kok kados mboten kepingin pepisahan tansah kepingin cecaketan ngaten menika. Menapa menika ingkang nami katresnan. Nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi ngopo. Mbok menawa Gusti Kang Akarya Jagat kuwi nempokake jodoh aku kelawan kowe. Kula badhe ngrapelaken Iya. nanging suwanten kula menika ayam. Ora dadi ngopo. Coba to. Aku bakal kepengin kaya ngopo suarane. Kangen kutan mung sliramu kang dadi delenging ati dados delenging ati kula Rina wengi nandhang wuyung Rina wengi nandhang wuyung sliramu kang tak tresna leli ngono rika lati naka ungkot sliramu nate ngendika tresno lahir terusing batin tresno lahir terusing batin Iya iya Roro. saestu menika Aku pancen lahir terus sing batin bakal empek bojo marang kowe. saestu Saestu. matur sembah nuwun yen pangeran ayi ibu yen pangeran sing kaya tejone wonten menapa kok tindak wonten pira rejan menika Sejatosipun kula badhe kepanggih Tiraraja. oh ngaten Inji.